Ya iya. Modal bensin. Telindel. Terus? Otol kuta cetatel. Kuwi lho. Otol. Montor. Otor. Sing jelas ojo kuwi. Nek tapi dia wani tuwit. Oh, obat iki. Modal bensin. Telindel. Otol. Mobilku tak tetel. Tak amiri terasa tak muter-muter. Ya. Joko Kendil lelek. Nggih, malih ganteng. Terus malih kowe. Nggih. Kowe ro sadar ora? Samane. Rupamu toilet balai desa. Sabar Pak De, Aduh sabar Pak De. deh, Pak De Kodar. Ngomong iku ngejak mangan. Mangan tak enteni ning warung aku kisinane. Lah nyawa. Mbek wonge ditakoni, "Anjing napa sampean mriki niku?" Lho, ngenteni kula jarene mangan. Mangan napa mboten enten menungso mriki jare. Sing ngisino ae kan. Sumeblak sorote Hyang Pratonggapati. Guyon maton cak perjel JS Tinar Buko. Dalang minangka Gusti wenang murba ora wenang pinurba kanthi gumelegering GM Audio cumloroting lekting ing wedal dalu menika guyon maton arsa hambabar cariyos Joko Kendil guyon maton. Lah ing kono ta wau hangajariosaken wonten ing salah sawijining sendang sekadang para putri-putri saking kadipaten sami suka parisuka sami gegojekan geguyonan miyak sepining swasana hangaturaken tetembangan para putri. Aksesoris larang lek sampai mau ilang nih terus piye? Lah yo lek romo nesu piye? Aku yo kok mesti gak open ki piye lek ngeleng dhisik jajal ning endi? Wong adus ora ajak-ajak. Kan udah tak tunggu dari tadi. Lah biasanya lek sing bolot kan aku toh, sing bagian bolot. Loh, sampean lek adus ning sebelah ndi? Kok gak ketok? Yo lek sendang biasane. Lati sing gawe banyu. Nek sisik kidul ke mau. Ya. Oh, dhewe ning sisik. Gosek. Kowe sapa? Loh, aku ya termasuk putri-putri. Widowati, Widosari, Widoning Rom, Widoning Widoning Se, Widoning Tias, Widodo. Walah, kowe iki sing widodo, kowe dadi widodo. Ya, sik to. Dulur-dulurmu iki sanggulan apik gandes lus. Kowe kok rambutmu iki lah. aku iki anak sing ning gone Amerika Serengat. Kowe kok koyo bocah rege ngono. Jane mau ki padha nyapa. Kok iso rumangsaku budal kok iso ora bareng biasane iki bareng ning gone sendang. Adus ki mau adus porong. Wes, sampe wis padha adus. Ngenteni aku lho sabune lho sik tak gawa. Udah tadi udah pakai sabun kok. Sabun apa? Sabun alami ya. Biasane kan awakmu nganggo sabun kodok to. Tak gawa sok kemburi. Aku ngene lho. Piye? Aku mengkan nyanyi terus yo kan mandi bersama toh. Heeh. Terus iki Mandi bersama. Heeh. Payo. Apa? Aku mbayangne lho. Aku tak tau dadi sabun mau. Terus mahkotaku kok ilang toh, Mbak?
Aduh, piye to? Piye? Aku kuno sampe kene. Lah ngene iki nek mahkotamu ilang nek Kak mulih ning gone kadipaten awakmu diseneni karo Rama. Lah yo. Rama. Lah yo tulisane iki Rama. Iki Rama. Nek didukani Rama kok terus piye njajal? Apa meneh iki wektune wis sore kaya ngene iki? Kok ya awakmu iki kok ya ora ati-ati lho. Dulur-dulurmu ya apa ora ngerti? Yen to jarene Sampai ngisor TV. Yo sik dieleng-eleng dhisik njajal mau nek digoleki sen endi mau lek mendeleh endi. tapi mesti tumani cah iki lho mesti. Wis ngene ae. Iki adimu tak kancanane iki wektune wis sore. Timbangane engko didukani karo Rama. Wis ditinggal ae ya, ditinggal. Awakmu kudu tanggung jawab, Widowati. Terus goleki mobil cilik tapi gak enek, Mas. Ya piye carane kudu digoleki. Lah iki lho sing ning gone sendang kene ora enek wong liya ya kejaba awakmu. Kono enek enggak? Gak enek. Olehmu nyele mau ning ndi? Karo satu. Aduh lagi engko nek awak mulih malah didukani karo Rama iki nek ora Situ ketemu. ada enggak? Enggak ada. Gimana? Ya udah. Ngene ae, Mbak. Piye? Saumpama engko nek sing iso nemokne mahkotamu iki, Awakmu arep gawe mbok sayem. Sayembara. Lah ya kuwi lho dulure mbok sayem Sayembara. Sayem. Arep gawe sayembara. Sayembarane kaya apa? mengko lek sing nemu iki kuwi wong wedok. Nek sing nemu wedok, Heeh, tak dadekne dulurku. mbok dadekno dulur Sinara Wedi. Wedi. Ayo karo golek wedi, Mas. Bah, Dulur Sinara Wedi. Lah nek sing nemokne lanang, Lek sing nemokne lanang ya engko dadi bojoku to. piye? Aduh. Sampeyan iki kok iso nggawe omongan kaya ngene iki awake dhewe ning sendang wingit. Sak sampunipun Lah piye enggak temu-temu? Widowati Lah nek sing nemu wedok Sayembara. Piye? Prapteng tekaning si Joko Kendil. Adoh. Capa? Siapa? Capa kowe ana ning kene? Capa jenengmu? Apa iki? Oi, tiwe. Joko Kendil, Apa, Pak? ngomong apa we? Joko Mas, omongane enggak jelas blas to, Mas. Joko ndeyo nih. Omongane ngono kuwi. Nana bas. Oh, jane rodok ngono ya. Capa kowe? Wi. Ya tadi cek. Ya aku sing mbau reksa ning Poluwan, Mas. Aimu. Capa kowe ning kene? Di jarene enek oyo, enek oyo. Lah nyapa kok awakmu kok mek ujuk-ujuk mak bedunduk kok iso metu, Aku ngu. Enek owo yo. Kowe mau krungu Ndara putriku gawe sayembara. Oh yo. Sapa wae? Sing kadasen. Sapa wae? Sing panunen. Ndang rene yo. Tak tambani. Apa yo? Sayembara kok hoyo-hoyo. Lah tenan to, Ayam boyo. Awakmu mau gawe sayembara terus metu wong-wongan kaya ngono kuwi. Jarene sewetok digawe duyon. Jarene sing lanang digawe bojo. Duyon. Kowe mau lak ya wis krungu dhewe to. Ei, Sok sapa wae sing iso nemokne mahkotane Ndara putriku nek wedok bakal dipek dulur Sinara Wedi, Buyur. nek lanang diwenehi telek. Awakmu lak ya krungu to, Mas? lek atamu. Lah sing terakhir mau. Ojo. Oh iya. Ora oleh jenenge apa lica-lici ora wicilep piye. Sik tak iki sapa to, Mbak? Lah apa to? Kuwi kok ngomong anu silit barang kuwi. Kira-kira Lambemu ki lho dijaga. Obat yo. Karo Ndara Putri Kadipaten. Iki mau cet kopalan kanu talep dadi haji. Hah, kok anji-anji? Ora
Ora oleh blendani janji. Oh, ora oleh mblendangi janji. Obat ya, obat. Lah terus kok awakmu kok kaya semangat kaya ngono kuwi apa awakmu nemokne? Aku sing oleh mini kowe ciwi. Alah awakmu paling goroh, awakmu ngerti nek Ndara Putriku gawe sayembara awakmu terus metu ning kene. Alah, asine kok delekne ape kok dol to? Ndak uken. Iya to iki? Ya pokoknya enggak ukir. Dulure ana ukir. Enggak mungkin, enggak. Oh, enggak mungkin. Ya sepuran gak kerungu iki ya. Lah omongan ra patek jelas. Ora patek jelas aku yo bingung. Ya aku kangalan Konding. Sapa jenengmu? Konding. Gunting. Konding. Joko Jeding. Konding. Apa to? Leding. Joko Kendil. Oh. Oh, alah. Kendel aku. Obat udek. Apa kok Lho gudeg? ki senenganku lho gudeg Jogja kuwi. Wenai. Olah alik ini. Bolak-balik. Aku cek lo. Yanune kuwi aku. Kenal non dhisik awakmu jenenge Joko Aku Kendil. kondel kok desa ning desa apa, Bang? Dadapan. Anake mbok ondo hadapan. Masa iki sing Salib ambak oso aimu. desane ya dadapan liyane ora enek. Anu, Desa Maliran. Maliran. Aliran. Wah, lha kowe kidang tok ning kono. Aku ondo deh tak apa ngono. Wis omong kono, oya anu yi. Ndara Putri Aku ya nggak- jajal ngomong karo si Joko Kendil jarine nemokne mahkotane sampeyan jajal. Aku wis ketemu ning janjimu mau udu hepati. Aku kok wedi. Janjimu kudu ditepati. Janjine ulah beli duwe. Gaspol dan Aja. Iki wis was obat we. pripun Ndara Putri jenengan wau sampun damel sayembara dipun pirengaken kalian si Joko Kendil. Kowe pengen lho. Emoh aku tapi. Olah lo aku kowe. Sik, saiki nek pancene awakmu nemokne njajal dhisik. Ndi buktine ndi? Kok dol? Oh ya, tak uyane sik. Kowe tenan apa ora? Eh, Mosok nyimpenmu ning kono. Kene tak jupuke dhewe. Iji. Nanti semoga lado. Iji. Endi Iki to. buktine? Iki putine. Unine Palsu iki. obat arek-arek. Dot ning uji lo lupat ya. Iki lho buktine. Aduh, iya. Kuwi arep nyapa? Aku api, kowe tak api. Kowe api karo. Lah sampean ya ora oleh kaya ngono. Sampean wis gawe sayembara. Alah omah. Kowe api karo aku. Ngono kaya ngono medeni kaya udemet. Ora apa-apa. Engko tekan omah diumbah banyu anget gurih kok. Kowe aku iki wae. Wis saiki njajal kono. Ngobrol karo si Joko Kendil. Iki. Tak demoke dhisik engko sanok palsu sing asli kok. Oh ya, Aci. Aci. Asik. Kuwi tenan apa ora to, Ndara Putri? Heeh, Mbak. Aku ye. Intaku ada onyong Ali tidak ada mak pasti adeng telintang. ora oleh saru. Iki lho lagune terus nih. Ora Cintaku oleh ceramah. sekonyong-konyong koder karo kowe. Dayu jeng aduh hitam. Lagi lho. Ada telintang. Ku tak Sing kuwi kata-katamu sing keri enggak penak kuwi. yo iya. Modal Bensin telintang. Terus? Otol ku tak cetatel. Kuwi lho. Otol. Montor. Otor.
Sing jelas aja kuwi. Nek tapi piye duit awake duit. Oh, obat iki. Modal bensin. Mobilku tak Lah. tak amiri rasa muter-muter. Pripun Ndara Putri? Kowe kudu gelem tak rapi to cah ayu. Yen ra gelem tak rapi to terus aduh. Lah sampean iki lho, apa ora ngaca apa piye Ndara Putri ku ayune kaya ngene lah kok awakmu kaya Kowe ngono. ra gelem tak delok ning mbok tu. Aku duwe mbok. Tak omong ning mbok tu. Kowe duwe mbok. Enek. Ndok tu. Lah rupane ngono kok sampe ya nek sing lairne iki lho. Mbak ini apa atu apa Mbak? Kowe ali yo. Sik. Kowe wingato. Oh. Atu tak omong. Mbak. Joko Kendil. Apa? Nek pancene kowe kepengin duweni bojo karo Ndara Putriku. Kowe sowana ning Kadipaten nglamar dhewe marang wong tuane Ndara Putri. Atu amalan mbok tu tak Kowe nglamar tenan yo. Ndara Putri. Monggo dintosi dateng Kadipaten. Hei. Ale ayu. Kok edan? Mbak aku api Mbak Aku jaluk api Aku jaluk api Mbak kuwi cek Anakku. Mbak cek ya wi anakmu nenek obat iki Anakku. aku den mbokku aku api mbokku Loh, anakku ana suarane kok gana rupane ya. angel musuh amawe angel wi aku neke Ya Allah, aku ya Allah. Bagus, bagus dewe. Bagus, bagus dewe. Ala ala keyang. Ya Allah. mbak aduh api Piye? Piye? oh aku iki asli mbak oh asli Iki ya ngono ta, Le. Ora oleh, mak nggone mboke lho. iki anang iki yo Heh, anang wedok. Le, kok lanang kowe mbiyen metune ya teko kene lho, Le, kok lanang piye to, Le? Apa lanang masuk jenenge Manuhara? aibul Le, piye mbak kowe mbiyen cilikmu ki nek gak mimik mboke ki ra iso bobok kok iso jarene lanang ki piye to, Le? mbak aduh dadane Piye? mbak Oh alah. aduh ayo Jaluk apa? Uwe dia bende. Oh alah wis romboke ki rondo. Biyen mboke kan ditengi Pak Yasin. Lah iya apa ya? Lho, lah duwe anak kowe kuwi lak ya karo Pak Yasin to le mboke. Udu. Lah karo sapa? Bapakku jenenge Arwan. Ora aku awur. Piye to? Bapakmu sapa? Arwan. Biyen iki jaman semono Pak Yasin ki senengane tayub. Bapakku jenenge Uni. Sapa? Uli. Yuni anu polisi. Oh, Pak Yuli. Lah yo Ayo, Pak. arep rabi karo sapa? Aku anu alek itu ayu kok kuwi anake mencine mek teko mencine mencine. Teko ndi? Ayo. Ali aku. Bocah wedok kuwi sing arep mbok rabi gak wedi karo kowe. Oh ya, wae gelem kok lu atu. Lho tenan? Iyut. Loh, ya tra yo anake Simba ala bagus dhewe. Bagus dhewe. Anake Simba bagus dhewe. Tra yo bagus tenan anake Pak Yasin ki ya ampun. Uju. Awun wi. Kalau Karo sapa
apa? Penting ana rambute. Kok ana rambute iki lho. Oh ya apa bane pelontos? Lho. Masa aku seneng sing ora ana rambute iki. Ih, oh iya. Heeh, sing rambuté nang gulu seneng mboke. Ayu, awi. Ampun we, ndak ane Blitar. Tenan arep rabi. Ya, awi. Karo sapa? Halo, apa wedok ayu, tekono. Masa Ayo aku udanono. Budal nang ndi? Budal nang ndi? Udanono. Kok udanono? Budal merono. Iya, wi. Heeh. Ning Kadipaten Banjar Anom. Anjak anom. kok nang Banjarano. Anjal anom ning kono. Lah kuwi anake sapa? Anake Adipati Cemple Widakdo. Kimochi. Kimochi dasmu. Aimu kimochi. Lho Le. Lah sampean iki kok wis take dhewe iki wong ora duwe. Simbok ki wong ora duwe, simbok ki rondo. Ora apa-apa. Masa sampean iki arep rabi karo anake Adipati? Mesti ayem. Sing gelem sapa wong kowe rupamu kaya ngono prayo wedi to, Le? Oh, ya malah wis anji karo aku. Lah ya rupamu kaya ta? Anjing aimu. Janji aimu. Janji. Oh, janji. Oh, bet wi. Oh, alah to, Le. Ayo budal le ana ning kene kraton. Kowe iki ngapusi apa tenanan? Oh, ya tenan. Tak percaya tekan wong-wong kuwi lho. Saestu to ibu-ibu. Oh, ya, so, ya iki. Kowe kek ya ngelokne kowe kok tak lebokne nggone mbok eneh lho. Ora kena, paling mbok lus-lus. Masa Kowe nek lho, kowe tenan kowe nek macem kowe nek wani karo mboke kowe kok surga itu ada telapak kaki Ibu. ya deloken. Ora nek, we apa? Bapak dengkulmu mlocot. Ayo udan iki. Ya lha numpak apa? Apa ya oben. Ya wis ayo. Lah kowe iki rong sunat kok ya njaluk rabi ki. Oh ya apa-apa, kok akon lirik. Cilik. Dicakote iki rek. Iya, mbok akon piye? Masa karo mboke kok cah dicakot? Kowe gak akon Anak kok kurang ajar. mut. Marmut lho, Bot. Kok iya. Ayo. Ayo budal, Pak. Ayo. Sini gendong. Kocap kacarito lah menika tohang acariosaken wonten ing Kadipaten Banjar Anom. Lah sinten to ingkang jumeneng Adipati nggih panjenenganipun Adipati Cemple Widakdo. Kados pundi cariyos sajengipun semangga dipun pirsani sesarengan guyon maton. Kakang Patih kono lungguh ring prayoga rada mundur Kakang. Ngantuk Kakang. Kakang Patih Slentrem Kusuma. Kakang Patih Slentrem Kusuma. Kakang Patih Slentrem Kusuma. Kakang Patih Slentrem Kusuma. Ngrungokne apa ora? Dalam Ngrungokne apa ora? Adipati Cemple Widakdo. arep mati arep bongko Ning nang ning tuh ngece. Ora ngerti didelok anak-anakku. Apa meneh aku nggawa bojoku. Iki Tuan Basirun.
Jabuk apa? Mikir digawe tak tuwunya ora gawe. Mikir digawe. Bareng macak. Aku seneng bune. Nggih. Sliramu macak kaya ngene iki jan seneng aku. Tak emper-emper kaya wedokane jaran patung lho. Alah, kok di ngotenku to? Alah gayane. Sampeyan jenenge sapa asline, Mbak? Kula ta. Jeneng asli. Ayo muni yo, Tuan Basirun. Bareng jeneng Doli. Doli maksudnya apa? Rondo kecilik ngono ya? Model bathukmu lapangan Serengat. Anakku Widosari. Dalem Rama. Aduh anakku sing ayu dhewe. Tak kinang. Kandel. Madhep rono nduk aku suwira to pethuk sendal nyamu nduk cahayu. Kang melimu. Anakku ayu dhewe lagi kiyang lagi kiyang. Nyapa? Dalam Nyapa? Pengin kowe. napa? Ki patek bodhek. Lah jenengane omong karo anu sing kuping kene mboten krungu. Sing ndi? Niki sing normal. Oh, alah. Normal iki. Nggih, Sing iki gak normal. mboten. Iki kuping asli. Ping asli. Sing iki Anu kreditan. Lah asli didemok bengok. Nggih. Lek sing lawak sing palsu meneng. Nggih. Iki palsu iki. Nggih. Adep. Ajak banyol lawas kowe. Banyolan lawas. Socanipun. Sing duwe ning mburi. Sakidul. Lah nggih. Kang Patih, lungguh. Nduk, lungguh nduk. Dalem enci Rama. Anakku Widaningsih. Dawa katimbalan Rama. Ngatek Duk, ya ampun. Romo kangen karo kowe. Lama tidak jumpa Vanilla. Ayah. Anakku wong ayu dhewe kok malih semok-semok dhewe. Tak kiyang. Alah. Ya kiyang. Jang. Iki nyapa to kok melu-melu? Kayak kan pengen. Anaknya kan sudah 2. Titenono to, Mak. Kuwi engko nyeluk anake ora kewolak-walik, Tin. Tenan. Iya. Sing Widosari sing di Widoningsih ora keliru. Aku ngapalne nek 3 dina lho. Abet. Good. Sopo ke? Monggo. Monggo. Kono benar, Kang. Mandeke sowi men to. Dalange kucluk. Ngenteni pemaine sitokne lho jangkep kok. Lah iki tamune ming siji. Tamune ming siji kok awakmu. Mbak Yu, monggo katuran pinara Mbak Yu. Injih. Sik. Monggo pinara. Nggih, monggo. Lungguh sing kepenak. Sampean sinten? Kula Manuhara. Manuhara. Nggih. Oh, alah sing viral kuwi. Nggih, namine Jainul. Jainul Ahmad Fanani. Manuhara. Sampean Manuhara niki manuk engkuk. Jenengan ki kok pun ngoten lho. Lah sajake saka desa kok jenengmu Manuhara apike rap to. Nggih niki napa niku jenenge wong desa ki radek model sekedhik lah. Sik to, Mbak. Sampeyan mriki ajeng napa? Nyuwun sumbangan? Badhe nyuwun bantuan BLT? Mbak kira kula niki wong desa apa wis miskin-miskine ngoten napa pripun to? Lho, lah sampeyan arep ngopo? Kula mriki niku nggih wonten kepentingan ngoten lho. Bat-bate kula niki ditangisi anak kula lanang.
Lah nangis sih, Ya nangis dineng-neng. Ora Umume mumi. ning desa duwe anak dirumati sing apik, sekolahno sing bener, nek nangis dineng-neng, nek luwe diwenehi mangan. Nggih sampun, tapi mboten perkara nangis, perkara dineng-neng ning ngoten niku nggih mboten. apa gak diombeni susu? Lho, jane nggih pun kula miki tapi mboten metu niku. Oh, susumu buntet. Lah kok buntet niku lho. Iki ratune ya ora ngerti. Piye teh? Wong pitik ae ngerti lanang wedoke, wong jelas kono lanang ngono lho. Jane mbok Joko Kendil wayahe iki. Nyapa kok iki? Dia lho kok- Anake umur pira? umur pinten anake sampean? Anak kula nembe umur 2. Lah terus kok nangis perkarane apa, Mbok? Mriki niki wau diket nglamaraken ngoten lho. Kon nglamar nih. Nggih. Butuh biaya. Oh! Iki atuh. Maksudnya pripun? Loh, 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 loh. Dang. Pedho payu kabeh ku apa lho? Sik. Nande Kok damen jenengan niku lho. Sampeyan kok ngetokne tontonan apa mbok koso nek tetek melek ngerti sampean sulapan. Jenengan ki pun sia-sia lho. Lah niki anak kula kok dadak melek pripun to? Bocah baguse kaya ngene. Alah bagus dhewe. Ganteng dhewe. Bagus dhewe. Kok piantun baguse kaya ngene kok. Teh. Anake teh. Pripun? Iki anak sampeyan. Iki anak kula semata wayang. Cuwilik berarti semata wayang. Iki apa hijit dingan kuwi? Piye? Sing sabar to, Le, aja ngono. Aku ape amal anakmu. Arep njaluk amal sepurane Mas, ora bangun masjid kene Mas. Loh. Amal opo iki? Sik to, Le, alon-alon tarik napas. Buang. Tarik napas, tahan 1 jam. Ati aja kene ngerti abusit. Iki anake sampean. Iki anak kula bagus to. Lele. Apa lut? Lho. Kok iso apa welut? Sing Apa apik. nyel aku ele sampeyan atine sepilo. Lah kowe nyelak aku welut welute sakmene copku sepiro? Lah kae cope sakmono kae. Sik to. Nen mbok rene mbok. Sampean nggih klentu kok. Sik. Oli iki jare teng oli. Sik to. Pak Cil tak omongi. Acel apa? Aku tondel. Sapa jenengmu? Tondel. Bojoku. Lah iki berarti keluarga baik-baik. Iki berarti ya keluarga. Kok iso siban kabeh. Lho. Mbak, Piye? mau atu ape amal anakmu? Lamar sing di anakku 1, 2, 3, 4. Sing ngendi pilihin Le? Ya pokoke sing gelem karo atu. Lho. Kabeh. Sing gelem karo atu. Anakku 5, Mas. Iya. 1, 2, 3, 4 sing wis dewasa. Pokoke anakmu wae lho. Sing ngendi Le? Bocahe kok ayu-ayu ngono. Aku ali, Mbak, aku dilu tok. Kowe kok gekek mendem. Olah, aku lho, ombeku cak puntul. Lungguh. Aku nggo ini. Kakang Patih Pilara. Nduk. Dalam Rama. Widowati. Cincin. Yen ngono Widosari, Widoningsih, Widoning Tias. Widosari ngene. Nggo ini aku. kula kinten niki wae lek Aduh. nyuwun rabi badhe nyuwun sumbangan kagem ragat rabine. Lah kok malah nglamar pripun to? Amal kuwi. Kuwi opo kuwi? Sik to Le, sabar. Acuwen selak. Ben simbok wae sing nerangne. Lek jam 12. Ngeten lho, Ndara. Ngeten lho, ngapunten. Jam 12 salah bal-bal. Anak kula Spesial. dadi omonge nggih radi ngeten iki. Ora apa-apa. Mriki menika tujuan kula badhe ken nglamaraken putrane panjenengan. Nglamar. Nggih. Kamu ku anakku 5 sing 4 iki sing wis siap rabi. Wis to, alai to, aja men kuwi. Sing ngendi to, Le? Wis mesti ana ing dalem. Engko gekek mbok iki. Ora uten, apa bok kuwi. Nduk, Dalam. ki nek Joko Kendil nglamar kono cedhak ana kowe gelem Gak ora? mau. Cedhak ana coba. Emah Rama. Aja gelem, Nduk.
wong rupane kaya ngono kok ya gelem to. Aja gelem. Ngeten lho Den Ayu, kersane marem atine sampean le mangsuli wonten sak ngajengipun. Emah ben mbak-mbake kuwi lek ngono, aku emah nyedak kae, emah Apa? Aja uye, udu uwi iki obat iki. Ayo matur bae le. Udu uwi. Mbok isin le dikoyokne ngono lho le. Udu uwi nul. Sing endi? Manul kuwi lho. Sing di Mbok. sijine. Endi lho le? Sijine. Wih, ta Iki. Kene kene. Nganu ngapunten saya setunggile maju coba. Kene maju. Rene nduk, rene. Sing iki. Kono paranono. Buyar. Lah iki. Buyar. Mas Nah, pun jelas niki. Niki pun jelas, Pak. Lapor, Pak. Buyar. Ya apa neh? Ini sudah tertangkap basah. Nah, ini tidak bisa mengelak, tidak bisa mengelak. Lapor. Ngapunten Pak De. Niki toprakan Pak De. Perahu, Pak. Grup, aduh, Ini sudah tidak bisa mengelak. grup kuwi beda, Pak. Saman main ning udan awu aku ya ora rono. Aku ini ora elok ae. No. Maksudnya iki ki ben rampung sih. Oh, no. Nah, menul, semuanya minan. Oh iya apa to tak bacok dasmu kowe. Masalah iki aku Oh, alah. ngejar kurung. Pindah. Ono aja mbok cepat kok pindah. Kowe atu iki kono, atu ning kene, ada-ada ane. Ngono lho. Padha-padha megawene. Nah iya. Aku ini kan ingin untuk uwe. Anu lho, jebret. Nah, nyuwun. bongko nyepet mati bongko. Terus nek atane. Piye to? Kena mataku. Iki sampe bar jam 12 iki lho Sam. Jam 12. Lapor, Pak. Yang jelas ini sudah tertangkap basah. Ini kemarin saya umbah-umbah, pakaian semua saya PP. Nah, ini dicuri sama Percin. Bahasa Ini padahal Indonesia. besok harus sudah tanggapan. Penanggung jawab Percin. Ini. Pripun, Pak? lurahe sapa kowe? Bapak Muhammad Yasin dan Tahlil, Pak. Tak Yasin tok. Pak Yasin tok, Pak. Sapa? Pak Yasin. Ya wis. Lho. Lah takut kok ajeng napa? Iki ki urung rampung. Iki mari Joko Kendile iki ganti. Lakon lho iki, Bah. Gak bindeng iki piye ta? Lali. Aku ndile hati. Iki rencana Joko Kendil malih ora? Malih. Malih gendeng. Malih. Aku wae. Kene rol akeh. Kil guyon maton ni rol akeh. Pripun? Ya. Joko Kendil lelek, Nggih, malih ganteng. terus malih kowe. Nggih. Kowe ro sadar ora? Samane. Rupamu toilet balai desa Sekali-kali Joko Kendil Joko Kendil maliane penanggung jawab. Lah aku penanggung jawab. Tolong Iku diteleponkan. lho sapa sing ngokon rene mu lho sapa? Lah kostume mu gawa ni kok. Tolong dibel komandan Klepon. Pleton. Polisine kowe apa aku? Nggih jenengan. Arep klepon, arep lemper, arep gethuk rak cangkem-cangkemmu dhewe. Ora Komandan Klepon. Kalau enggak tolong telepon aja keamanan sini Hansurit. Siap. Hansip, Pak. anjurit. Hansip. Wis. Ya, mbak tinggal. Apa-apa. Aduh, Dik. Iya toh. Sampean baru tak telepon kok sudah keluar. Mbok ne biar-biar. Sabar, Pak De, Aduh sabar, Pak De. Dek. Pak De kodar. Ngomong iku ngejak mangan. Mangan tak enteni ning warung aku kisinane. Lah nyawa. Mbek wonge ditakoni, "Ajeng napa sampean mriki niku?" Lho, ngenteni kula jarene mangan. Mangan napa mboten enten menungso mriki jare. Sing ngisino ae kan. Oh, kere. Ngene ya mbir tambir. Kok hampir. Dik. Niki sing pun terkenal. Pak De Kadir tambir. Teko percel sapa le jeneng kule? Pak De Kadir. Kadir. Kupingmu tambir. Niki sing teng film komedi ada Pak Kadir dan Boyok. Hehe, doyok. Kowe filme kowe urung anu aku wis ndelok. Iki lho, film kucing Film terkenal. sing pertama Ha, apa? Film pertama. Pertama Cintaku Rumah Susun. Lah, kedua Makelar ke lho. ya makelar glogok. Eh, Enek makelar glogok.
Sing ndelogok ya kowe kuwi. Aduh, iki sing seneng. Maklar ndelogok. Wes, Aminar. Sik. Maklar kodok. Sik to. Iki sing seneng lurah iki. Jangkrik. Apa? Tanganmu mung bar nguyuh apa piye? Nyapa? Kok kek lambeku ambune gak karo-karuan. Masa to? Iki Ngapa kok- ndelok? Iki rampung jam pinten iki? Iki gak enak lho ya. Iki gak enak amplope lho ya. Loh. Ndak bisa. Loh, Ini aku kirene di WA karo lurah. Lah, bah nanti apa-apanya anggarane Bang Kadir komet karo Kirun sudah tak titipne percil 20. Nah, leres niku, Bah. pun Aminar. Wah, bokok kita aku main ngene kita. Mati. Lihat kok ora ada apa-apa iki lho ngenyang ae kok malah. Sik. seneng Kowe iki nyapong ngangi-ngangi niku lho. Ya cok dasmu. Lah kae lho sing njaluk Aminur ya. nyapa to kok so Jam ini wong komen nyanyi lah nggih ngoten iki lho Kowe iki nek karo Yuda karepmu, nek karo iki Jam 12. Jam 12. kowe rak koordinator. Iya, iya. Ketuane guyon matul iki. Guyon matur, Bah. Maton, maton. Guyon nyantol. Duduk guyon matur. wong bener dhewe salah Arep benerne mikir dhisik. Guyon ngedur ngene lho. Omonganmu yo. Guyon maton. Iki wis jam piro iki ayo mulih. Sik to. Kalau dinteni warung lho. Iya iya. Ayo badok. Padune urung bayar iki. Kowe mulai sik. Sajoke nganggo kaos manifesto. Sik, iki persetujuan kan Pak Lurah Lah kae Pak Lurah Pamong lungguh kami tua lungguh. Ki penonton kabeh ki engko adekane percil jedan. Ya. Bar kuwi komet gandrung. Saiki ki engko bar jam 2 setuju? Sing njaluk masyarakat lho, suara rakyat lho Sik ngene lho. Dudu Kuwi aku. kok iso edan barang lu iki jo kendel sebar kok ya. Iki karek Iki kok kendel terus malih klenting, malih tremos. lain daripada yang lain Kom. kena belas. Iki jam aku ki kontrake Ki aja ndelok jam. pamer jam pamer ora pamer nyok. Wong jam pandome mandek kok. Kesel kok. Jam 2 setuju? Aku erung nyanyi. lah nggih Irung nyanyi, Komet rung nyanyi, Manohara rung nyanyi, kowe roh suarane Doli. mano haram niki Hara. Doli iki nek nyanyi biyen basa mandi madu. Kuwi Doli biyen. Ayo. Sik ki urusane iki. Nek sing iki jelas iki anggota guyon maton, pakaiane dhewe. Rada rono, Nduk. Piye, Met? Kowe lapor kene. lapor Pak Kowe arep melok guyon maton ku lho. Ndasmu kaya kendang bem. Ya rono. Iki dadi apa iki? Dadi apa? Bocah kok kedian kok lah dandan wedok. Sing lanang amor lanang. Wong sunate aku teko lho. kok sunat niku to Pak Doli kuwi. Nun, Kuwi asine pelang kenceng anake Darmo Pesek. Ngono. iki. Kene kursi Wes ya. ngene. Sik ben lapor sik, gak iso, gak jam kae. Iki urusane kowe iki sugih panggung. Aku nyampe ngebel denok mbek ten mriki bah maine sampean mriko mawon. Kula mboten ngerti urusane. Piye to, Met? lapor Pak Lenggah riyen, Pak. ini terus terang langsung saja semua pakaian-pakaiannya adalah pakaian saya ini pakaian ketoprak dinas pariwisata ini Pariwisata ndi, Kak? pariwisata Serengat nah Kapan sering Nyangel banget teko jengat barang kuwi lho. Serengat Ponggok kene iki ponggok. pokok nah ini dicolong sama Percil dan grupnya Kok dicolong piye? dicuri nah dipakai sekarang ini nah ini Padahal mau PP. iya mau besok Nek kira kanggo ra kanggo ya ben disewa percil ya ben. oh, disewa Disewa ya ben. ya sudah gak apa-apa Lho, iki piye to iki? Gak sida lapor. Jane ora duwe Betul, kalau disewa berarti kan ada hitungannya Ya ora mungkin wong iki aku erung karuan ora bayaran kok. Kowe hitungan-hitungan piye? Iki kok ngurus Ya, bayaran iki nyapa to? dicekel aja Wong iki mbok kaya aku ora tau mikir bayaran. Lah terus
Aku mikir amplop. Nggak bisa, saya minta dilepas. Guakmu suwen, guak. Saya minta semuanya dilepas. Sik to. Iki ben dienggo main, nggo ngibur masyarakat kene. Ini berapa? Ini sampun melampah lho lakone. Kersane wong lakon kok. Gejala stroke to tangan kula beli. Mbok, jan nombok sing sehat. Aku wis jam 2 mau. Enak opo? Ngapunten niki wayahe. Harus dilepas. Nah ini, Dilepas ki piye iki ben bar sik. Niki wayahe Joko Kendhing lamar terus ditampa Nah, terus besok malih. sudah ada tanggapan jaranan bagaimana Pak? Kostume ya ki. Ya ini. Oh, Selepas. Mati. Pak, Ini lepas. sesuk tanggapan jaran kostum koprak lho, Pak. Enggak apa-apa, ini bentuk tanggung jawab sampean, ini enggak punya kok langsung dipakai ya kan? Ayo, rumangsane Iki ngono lho, Pak. nyilih ki yo nyilih. Iya, nyilih, ya, Cetaren nyilih. sing duwe. Lho ya ora ngerti lho. Lah iki leh laporan aku pakan di PP nang ngarepan terus mau angkuti. Untung gone dhewe tuku dhewe ya, Pak ya. Niki ngono lho, Pak, niki. Ayo. Cepet Ajeng tanggapan lho bincang kita. tanggap iki kira nggak iki kowe kira nyewa. Pak, Ayo cepet. Loh, ini juga. isin Pak Run. Kulite kok belang. Lho mau cepet apa perlu ki dina iki kowe tak gawa nang kantor KUD. Kapolsek kantor MBG. polisi. Kantor sipul kuwi lho. Lah niki sabuk Medion niki. Ayo kowe jelas sabuk Medion kuwi. Aku nengeri. Kene lho klub Di. kene. Kene Yanto. Lah nggih. Kene lho kene lho. Ayo. Kowe maju, cepet. Pulang nggih to. Dandan ganteng rupamu kok topak jeruk. Jamari yo, Bang. Ayo, ini Cepat. keris juga. Cepat-cepat iki ra cepet-cepet tak tuh. Aku mau wis omong Pak Sentot ya wis. Sing nyewa loro tok kita. Boten. Ayo cepet. Ini semua itu pakaiannya sendiri. Yang ini, ayo. Kowe aja. Kowe aja mau copot, engko aku pengen. Hah, kok iso. Iki kas-kasku dhewe. Gak iso. Gak iso. Gak iso. Ayo kalunge pisan. Wong kacang. Kalunge lho S, enak tulisane S lho. Sinta kuwi. Ta. Lho, lah kowe kok gak cepet kau? Lah iki kok cepet iki lho tasian. Ayo. Salon-salon ae. Pak winganane kula pun dados. Maju. Aku jamis. Ora iso. Kowe kena urusan. Urusan opo? Kowe ku nek diperiksa KPK. Lah nyapa kowe kok pakai KPK? Kowe ngerti KPK? Ora ro. Komisi Kirun plus Kadir. Lho. Alah golek-golek. Kirun plus Kadir. Anyar. Pas ngono lho. Entelu. Kirun plus Kadir tambah komet. Kowe KTK. Ayo Rene. Ngesakno arek iki rek. Arek kok gurune kaya ngene lho. Kowe guru mentul e. Kowe iki maju. Nyapa to? Sama jiye boleh ngapi. Kok simbar. apik penghayatannya apik. Apik piye lho betot tenan. Betul tenan to. Anak-anak pelajaran anatomi tubuh. Kok kaya ronsen. Kok iso dienggo kemul sing ngakon sapa? Anu winganane kula pas dadi Ayo cepet. andi-andi lumut nggih pun. Cepet. Biar kowe. Lah iki pakan sewan. Cepet lho, Dem. Gua aja macem-macem. Piye? Jam 1:30. Kok iso macak? Lah piye? Kowe nyapa te macak? Gurin bareng. Guren Kok iso ndase gurin bareng kok iso goram aku ora ro. Iki dicepot apa ora iki? Lho, sik to. Iki lho. Sing duwe pakaian no. Nggih, Pak. Sing duwe pakaian. Kene, sing duwe pakaian. Ki piye? Ki nggekmu apa dudu? Sing nika mboten, sing nika. Iki. Nggonmu Mas Komet cepoten, Mas. Elah, Los nggodek. Nggo sik. Kowe pilih kasih. Iki urusan hukum. Iki nggonmu lho, Mas, Niku, nah niku ngene piyambak gelungane iki lho. Nah niku sing sanggule niki nyewa niki jelas nyewa. Alah. Ayo. Ayo lho Mas anggone nyewa. Wis gak wedi ya. ora taret. Maju. Ora taret. Ki yo ngono digoleki. Iki Joko Kendile ra metu mesakne. Metu-metu engko sak trit ngono. Lah iki Joko Kendili Iki lho sakit. sing di Malihane role dereng medal kok. Ya aku to. Iki lho, iki lho. Yo, malihane kuwi. Iki Joko Kendile maliyane iki. Role niku. ngene ya bejo kethek. Bejo kethek. Dagelan ludruk. Iki lho,
Iki pakaiane ya sewan cepoten bisa. Cepot. Mesane ora metu. Kene le. Kowe dadi Joko Kendel kene. Wis penting kowe tak tokne ya. Pak Ron. Yo cepot. Cepot lho Pak, kulo gerek suarane tok Pak. Lah totali. Kae malah digulung bareng ben diasmu piye? Gulunge kingko kaya pakai-pakaian apik ae. Wong kok cepot. Ya biasane Pak Semprot ngono. Klumpukne kene lho. Angele rumangsane. Ayo. Wong main ketoprak kok. Main ketoprak kok ngawur ae. Kayak katoke yo nyewa, Mas. Oh, ngeten dadi jelas. Aja mak gawa wong iki sesuk kan diumbah. Loh, Hancur! Sesuk digetanggapan, guyon manten sesuk isuk tanggapan. Aduh, lah sesuk diperan. Mati. Ora, Mengko isuk dinas pendidikan lho, Mbah. PP dasmu. ben negara Iki yo Ron, mangke enjang niku dinas pendidikan. Dinas lah kok ora dijak. Anu gak sida. Timbang nyusul. Timbang nginep kene terus nyusul. Ah, wis buka dalane. Ayo tetep rono nih. Iki piye urusane? Cepet ora. Kersane. Lah gelungane sesuk ya kanggo lho. Iya lah. Niku nek cepot nek sak Tumbas cepot setuju. Jepuk komedian lho. Cepot. Lah, kok rumangsane kok. ya ampun. kok juguk. Lah wis kabeh wis yo. Walah, sakne arek iki. Setengah siji. Ben jam 2 ora apa-apa kok. Kowe nak mulai-mulai oseh kok sesuk ya. Ora ditanggapan. Lah kene, klumpukne kene. Ki ya dicopot pisan ki dandan nganggo makutha perang. Lah. Rupamu kaya kepura lho. Kok malah ndase diduki gembreng barang. Iso konguan kok iso. Ayo. Ki, jaluk lagu apa? Pirang lagu? Masalah ngeten iki lagu, Mbah. Dikengen niku. Tetep nyanyi kok rumah. Ya ben kok nyapa kok blek-blek ngene. Wong aku diomongi denok terus terus mawon. Denok lho sing duwe aku kok. Sing ngokon denok. Lamis kowe. Ayo nyanyi. Ayo. Komet nyanyi. Mat, ayo Mat. Urusane ning dinas pendidikan sesuk iki lho piye? Ayo komet nyanyi. Amin ora. Komet. Kok Ayo. iso? Kok dinas Pulang malam. Klambine dicepot iki dekku. Kethekku. ora iso. Kuwi gawan komah kuwi ya. duet karo Manuhara. Ayo. Kene nyekel Klambiku mi. jaman aku lemu ning Medion Dicepot iki kok sing bleset kono to. Dikeke sing uda malah kuwi lho. Sarimin Ku pulang malam nyanyi. karena tak tahan. Bisa nyanyi? Mas, Ya, iki apa duet? apa toh? Nyanyi. Duet. Oh, wong loro. Bisa nyanyi dah? Dua. Oke. Apa kowe duet karo Mbak Doli? Doli kok nyanyi. Iki lah buka taline piye kok. Ben mulang nganti kok Kowe iki subuh. barno aja mok tulungi Ben. Iki taline piye? Botol to cah, mosok guyon maton rokok aku. Anu kok mung trimo Gelunganku teles. telesnya apa? Wah, lah sesuk ki aku nggae gelungan apa ya. Kok teles-teles. Kok banget tuh. Ayo tendang nyanyi. Ayo Mat. Kowe ora ngerti cemple kademen ki ngerti ora kowe. Ah, seger. Ngomong yo aja cedak-cedak kono. Aring-aring bakar gedang nganggo geni sampai kering awakku iki mikiri. Gerak wong kene kulino roh kowe nyanyi. Cil. Roh kowe nyanyi. Kowe nek wis roh suarane iki. Ayo. Kok iso ngrokok iki karepmu piye? Mun kula tutukne.
Suara apa? Nyanyi ra iso iki suaraku yo ngene iki. Iya. Manifesto. Lagu mulu. Manifesto. Ya. Nyanyi. Cek rokok aku tak dekeke to. Karo ngerokok ya ora apa-apa. Ojo, kapek. Gape ya dicat. Kapek dicet. Siarno aja, siarno. Yuk, bareng-bareng masih bersama Bintang tamu Jawa Timur yang luar biasa hadir pada malam hari ini. Balasiknya Indonesia. Dengan lagu Ya Dana Dana. Oke, sip. Ya Dana. Ya Dana Dana. Ya Dana, ya Dana Dana. Ya Dana. Dana. Dana ngemis. Ade. Ya Dana Dana. Saya kali lagu ngemis itu lagu. Lah wong wis ra iso nyanyi kok kan nyanyi. Lanjut, Met. Yo, Met. Wak mulai, Met. Ya, Nanti matur Mbah Nuwun kripik gedang godhong telo sithik edang water roto bila ada sepuluh dana bolehlah kita menuang mandi bila ada umur panjang bolehlah kita ketemu lagi akhir salam dari Guyang Matur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali saya tetap saya